Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tsaniyata asyarata. Ute makalah kang kaping 12 iku an Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah. Iku saking Mu'ad Ar-Razi Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah. Dawe mangka surasyab kasuralahmu. Man tesabane wong kasura iku akeh apa syabuhu apa wareke man. Ketika kakean warek kakean mangan kasura mongko akeh apa lahmuhu daging man. Bikhilafi man hale berbeda nih wong. Daftar wali model lucu nih. Jadi hari ini kudu dadi wali awas nak ora. Sini wong. Nek ditampa ya baleni meneh daftar meneh. Jadi engko iki ana cerita wali tapi syaratnya akeh mangan wis melok iku wae engko ya. Dadi ana wali syaratnya apa? Akeh mangan wis melok iku wae, melok partai iku wae. Nah, dadi wong kon akeh wiridane bariku lesu terus mangan sing apa? Akeh. Di khilafi man hale berbedani wong kasura ingkang akeh apa akluhu mangane man bisa babi khiddati zikri sebab panase zikir. Fala duru mongko ora bahaya apa kasratul akli. Ya anak badul auliya korona saat temen sebagian pro wali utori kotuhu mutai tori kaya para wali ku kasratul akeh mangane ya dadi melok iku wali anak badul auliya tori kotuhum kasratul akeh ya balene apa li anak badul tirakno apa li anak badul auliya tori kotuhum balene mos li anak badul auliya tori kotuhum wis iku melok iku wae mbok goleki meneh sing akeh rokok iki lagi mangan iki. Orang ngono kan sing akeh rokok sing ngono apa? Mangan sik. Sing jelas urian cuma suruh Muawiyah. Muawiyah niku nak mangan sandekan niku entek piro, entek pitik piro. Pokoke toreko iku mangan akeh dadi yo macam-macam. Kalau nanti ketemu kita ayo rada wali wong lomu gedut ke wali kok gedut niku Gus. Kula niku saking percayane pangeran wayem. Nah ayemmu terus lesu. Tak lesu terus mangan-mangan dadi lemu. Ada tinggi nak ana wong lemu nak menawa li anna badal auliya tariqatuhum kasratul akli. Tariqat. Li suratin hidami ta'ami krana cepete kahancure panganan bi hararati asari dzikri kelan sebab panase bekase dzikir. Fa inna dzikra iku kanari kaya geni-geni. Mesti kaya geni iku padha-padha cepat bakar lemak. Maksudnya wong nak wiridane akeh mangane akeh insyaallah rapati gendut. Mergo terbakar lemake mergo hararatu asari dzikri. Fi khilafi sholati lan berbedani sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku fa inna asaraha mangka sak temene bekase sholawat to asare sholawat iku baridun wadi. Jadi nopo? Wis pangeran damele ngoten dadi wong nak maca la ilaha illallah ping akeh subhanallah iku efeke iku panas. Nah panas terus doyan mangan, napa? Nek maca selawat akeh iku efeke rapati panas. Dadi efeke selawat iku barid, efeke dzikir iku harun. Tapi intine pokoke oleh mangan akeh. Wis wae eling-eling apa li anna ba'dul auliya tariqatuhum kasratul akli. Wis ngaji kowe apal lho, liyane ra apal lah pokoke kowe. Dadi kula mulai ngaji Nasaihul Ibad sampai nganti khatam sitok apal li anna ba'dul auliya tariqatuhum kasratul akli. Waman disabane wong kasura iku akeh apa lahmu dagingin man kasurat mongko akeh apa syahwatu syahwate man. Faladi mongko te perkara yudhu kang iso mateni apa ladi asyahwata ing syahwat wa ya ladi yudhu syahwa iku alju iku lesu. Sing iso mbunuh syahwat tentu lesu. Ya koyo kowe pas poso. Poso setengah siji jam 2 mulai lesu-lesune iku tentu ora pati syahwat, mas ora ngayu ora pati syahwat mergo lesu. Napa? Waman disabani wong kasurat iku akeh apa syahwatu syahwate man kasurat mongko akeh apa dunubuh dosane man syahwate akeh dosane akeh wa ya telati kualati perkara wa ya tabi dunub wa ya tabi dunub alati perkara tapi timbang bandingane ke hasud atau man masalahe wong zaman akhir repot kadang iso tirakat mangane sithik syahwat sing terkait wong wedok sithik tapi syahwat nyalahno wong berlebihan nek timbang ngono sak mangan akeh wong ngono ae timbang amen ya banyak itu. Mulane kalau toreko Mbah Mun, toreko bapak iku atok santri iku sumume santri ya satok mangan nangop timbang tirakat cangkem elek.
Tirakat dalail, misalnya tirakat malek bumi terus naro wong turu dasar kebo turun. Dengan jan ngono pintere setan ngono. Nak wong koyo kowe ini kan gak wali, kon omongan mangan benangam turu. Ngono sing wali lagi daftar maksudnya. Lagi daftar itu jarang mangan, jarang turu, tapi rawong Islam ngenyek turu koyo kebo. Wis anjen ya angel urip daftar. Mulane rasa daftar langsung mau lho. Kaina apa? Tariqatuhum asratul akhir. Setan itu selalu mengincar beberapa dosa. Tapi paling berat itu dosa hasud. Hanya ada omongan mangan rah hasud timbang tirakat tapi apa? Hasud luwih bahaya. Hasud itu bahaya banget. Wa man desabane wong kasurat akeh syahwatu syahwateman kasurat dulu. Wa ya tidune Allah di perkara. Tahjubu kang iso ngalang-alingi apa latihu ing wong andillahi taala sang Allah taala. Itu sagu sing marai dadi hijab antarane kowe mbek Allah Subhanahu wa taala. Laman desa pane wong kasurat akeh apa dunubu dosane man kosa moko atos sapa kalbu atine man. Wong sing dosane akeh atine atos falam yakbal mengko ora nampa sapa man al mawaidha ing propro nasihat. Ngerane dhuwit dosa wae kandhane ning donya pisan ora dienggo enak-enak dienggo apa wis angel kandhanan. Lawaman desa pane wong iku kosa atos sapa kalbu atine man gori mongko tenggelam sapa man pikasira fi afati dunya ing dalam bonco boyone donya wa zinati lan bapae sedonya. Di desa melihat kurang romilat kurang diruangi korupsi bodoni wong macam-macam akhirnya gharqa fi afati dunya wa zinati wal maqala asalisata asyara te maqalah ka kambing 13 iku an Sufyan As-Tsauri rahimahullah ni gurune Imam Syafi'i Sufyan apa As-Tsauri itu Sufyan wonten kali Sufyan As-Tsauri sampean Sufyan bin Uyainah sama-sama gurunya Imam Syafi'i annahu qala saat temene Sufyan As-Tsauri kok qala dawuh Sufyan As-Tsauri. Terus riyen wonten madzhabul khamsah. Kula gadah kitabe kadang. Dulu itu pernah lama ada madzhabul khamsah. Niku ditambahi Sufyan apa? As-Tsauri napa? Sufyan. Terus ashabnya itu hilang. Ashab itu penggemar beliau itu hilang. Hilang itu maknanya orang nerusno. Akhirnya mau dadi madzhabul arba. Madzhabul arba wae saiki karek Syafi'i, mbek Maliki, Hanafi wis rapati akeh kan teng Libya. Hambali malah rondo entek. Cuma ada yang atasnamakan Hambali ke Arab Saudi mereka yang dikagumi mereka itu Ibnu Taimiyah sing jarene itu identik ambek madzhab Hambali tapi sing jelas kathah nganti saniki Syafi'i. Syafi'i terbanyak di Indonesia. Libya itu Hanafi yang banyak. Di Turki juga kebanyakan Hanafi. Nah kita dalam banyak hal juga Hanafi kayak mbak-mbak santri saya, santri sarang itu semuanya dalam masalah jilbab itu Hanafi. Karena mengatakan apa? Semua badannya perempuan itu aurat kecuali wajah dan kafan. Paham ya? Itu madzhab apa? Hanafi. Kalau madzhab Syafi'i, semuanya itu aurat kecuali pas sholat. Apa? Kalau pas sholat itu ada pengecualian wajah dan kafan. Kalau khorijah sholat, semuanya. Jadi cadaran madzhab apa? Ya ora muni ngono. Ya ora muni ngono. Nah, sekarang mangan kok pokoke. Kandhane angel dadi. Ya pokoke bar iki dadi wali nganggo jalur wali gampang apa? Tariqatuhum asratul iki kuwi. Wal maqala salisata asharan Sufyan As-Tsauri rahimahu annahu qol. Ikhtara mile sapa al-fuqara pira-pira wong fakir, mate wong fakir iku ning kene alladzina tegese wong akeh rodu kang ridho sapa alladzina fil fakir kelan fakir. Fakir pilihan, fakir itu takdir. Iku ora ngarah dadi wali. Ada orang yang fakir, makna alladzina rodu fil fakir. Mereka memang memilih fakir, misalnya suga ya men ngamal ben fakir, pokoke di warisan akeh diamal ben fakir. Wis fakir keren apa? Karena pilihan apa? Ya ono ulama milih fakir ya. Khamsan ing 5. Minas sifati sing boro-boro sifat al-mahmudati kang den puji. Wahtara lan milih sapa lagnia biro-biro sugih. Alladzina tegese wong akeh ahabbu kang seneng sapa ladina al ambala ing biro-biro dunya milih khamsan ing 5 minas sifati sing biro-biro sifat al mahmudati kang dipodo utawa kang dikritik utawa kang dicela. Wahtara lan milih sapa al fuqara biro-biro fakir milih rohatan nafsi ing tenangi jiwa. Wa ismun di jumlatil insan. Wa utawi an-nafas iku ismun nama li jumlatil insani maring konstruksi sebagian manusa iku ana unsur nafsu. Wa faraghatal qalbi lan tegane ati. Minan tikoli tegese saking berat. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa Nabi
Allahumma doa ini saat temen ingsun asalun nyuwun ingsun ka ing panjenengan al aisha ing penguripan ar-rafi ingkang luhur. Manane penguripan ingkang luhur itu tidak disandra materi, tidak disandra publik, tidak disandra apa saja. Tapi namun disandra ambek hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Itu kehidupan yang ar-rafi sing mulia, sing tinggi. Sing cara bahasa saya boten tentang sandra materi ya, hanya disandra oleh hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Wal balalan ati al-fariqo kang kosong, maksudnya kang lepas. Cara bahasa saya kosong lepas, mas gak mikir apa-apa. Ya terus ngeten misalnya kalau kula mulang ngeten iki, nak mulang ngeten iki cara hukum sosial kan di umat akeh. Nah di umat akeh iso di manajemen, nak di manajemen dadi dhuwit. Digawe gerakan ziarah wali songo selisih piro. Engko panitiane ya terus gendut-gendut perkarane itu. Iku ya oleh ngono ya halal lah, tapi ya tetep ribet, no? Tapi nak kepengen tenang ya pokoke mulang perintahe Allah, ikhlas ya perintahe Allah. Sing ngaji ya mergo ngaji perintah Allah ya wis iku jenenge ati lepas. Kowe ngaji ya golek ridane Allah, ora kepengin tak perhatekno ya ora kepengin sowan, ora kepengin ribet kula ya ora kepengin sampeyan wis kabeh golek ridane Allah. Aman apa? Umpama ke ngamal ya golek ridane Allah, kula ngamal golek ridane Allah itu namanya al-qalbar rafi, punya selera yang tinggi. Tentu zat tertinggi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang orientasinya kepada Allah berarti orientasinya kelas tinggi. Mergo Allah ar-rafi zat sing agung. Allah al-ali zat sing luhur. Semua selera yang ke Allah berarti selera yang tinggi. Kita nak kowe golek ridane presiden, menteri, ridane tangga, ridane makhluk. Berarti kowe golek selerane makhluk. Bisa kamu bayangkan kan selerane makhluk mau piro. Tapi kalau golek ridane makhluk demi Allah ya berarti hakikate golek ridane Allah. Misalnya kowe ben disenengi tangga, lomo mbek tangga ben disenengi tangga. Tapi orientasimu piye? Nak disenengi dijak salat gampang. Kepen disenengi presiden, nak tak disenengi presiden diajak apik gam. Nah, itu berarti hakikate ning Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak hakikate ben disenengi presiden, ben di dhuwit, ben proposal gampang, wae wis ra mutu, wis ra bakar wali. Jadi kabeh iku Allahus Samad. Allah itu tujuan utama. Yusmadu ilaihi fil hawaid. Jadi dalam hidup kita kabeh fafirru ilallah, semua menuju Allah. Balik malih, jadi misalnya gue seneng tonggo, disenengi tonggo. Tujuan itu mau gue sarana, nak disenengi, gampang ngajak ke api. Paham gitu, disenengi presiden, pejabat, dan mudah melaksanakan kebaikan. Itu berarti tujuannya Allahus Samad. Tapi nak kita diwong sufi sing pintu, seraput dulu be uang, akhirnya tonggomu rasa seneng kabeh. Lah kabeh ngajak ke apian yo rai, so iku ora sufi goblok gitu, napa? Nang kabeh nabi ku simpatik, kabeh nabi ku wong apa? Simpatik. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fadzon ghalidul qalbi lan faddu min hawlik. Dadi kabeh nabi ku simpatik. Ora terus sufi rambutnya gondrong ora tau wadus, kabeh pangeran gak penting makhluk. Tapi bareng rokoke dicolong ngamuk. Lah iku rokok ora ya makhluk le blok. Ya jebule dene ora peduli mek tangga, dia peduli mek rokok. Lah ya jajal lah rokoke colong. Rokok sing dibolot tuh colong. Makhluk ora penting jebule bar rokoke dicolong bunung. Lha iku ayo makhluk le dul golek nganti ngono iku. Dasar wali amatir. Ini ora wali. Mergo hadise iku mau kasratul akri, ora ana sing kasratul dukhon. Dadi cek mendingan apa? Kakean apa? Kakean mangan. Ya si kowe lakoni serasa daftar liat jalur liya so fa inna ba'dal auliya li anna ba'dal auliya tariqatuhum kasratu bulan balen sesuk gendeng dhewe. Wa ubudiyatar rabbi. Lan wong fukara iku milih diperbudak pangeran. Maksudnya berstatus budak mau ambek Allah Subhanahu taala. Nek kowe kan gak bersatu budak ambek dhuwit, dibudak dhuwit, dibudak wong wedok, dibudak ambisi, dibudak cita-cita. Nah iya nulis muji pangeran ora tau. Bareng sekolah nganti doktor, profesor, engko ijek kurang apa, engko sing kiai yo ngono. Di jamaah 15 kurang 20 kurang. Jamaah 15 itu dadekno diridane pangeran wis cukup lah. Lha apa agak-agakan jamaah. Kowe santri loro sing dadekno ridane pangeran perkara kanca jamaah, kanca apik ra wis cukup lha apa di santri akeh. Iki kadang wong nuruti nafsu. Santri akeh kan keren. Sakjane ora usah ngono di santri golek ridane Allah, sitok wis cukup go kanca jamaah, kanca ngaji. Ditektir akeh yo karep-karepe ngono susus pangeran kabeh.
Terus kula nu ora mikir sing ngaji akeh ora mikir. Sing ngaji ya di kepentingan dhewe, kepengin to ridane Allah, kepengin mlebu swarga. Asline kowe kan ya egois, mosok kowe seneng aku. Asline kowe ngaji ben tok swarga, terus ngeloni widadari lali guru wis tak jamu. Asline ya digerakkan oleh keinginannya Mulane aku rapati ngrasa tang jasa, ngaji Gus kudu mbok sambut, nak sowan sambut jare sapa demi aku, demi kepentingane dhewe. Gayane wae loyal. Aku iku ora mau buruh ngono. Maksude buruh iku kowe seneng ngaji tapi ora iso maca terus buruh nang aku. Wis ngono. Mulane ganjarane kathah kula. Kula niku pelayan masyarakat tenan. Ana wong kepengin mlebu swarga tak layani. Jadi mau kepengin mlebu swarga ora roh carane. Lah carane ana ning kitab. Lha iku sing maca aku. Terus kowe nganggo mlebu swarga lali gurune. Wis. Malah enak ngono atok lali. Swarga eling aku malah sowan terus aku dhewe ra kober malah. Salah repot. Kalau ana sing donya ora usah sowan ning swarga ora usah sowan tuan ngono wae. Ning swarga mung pikir ana kecewa saduk cembungnya. Swarga mung pikir cek swarga riskan wae. Jadi kabeh wong digerakno kepentingane dhewe. Mulane ora usah sok ikhlas. Kabeh digerakno kepentingan. Tapi Allah iku maklum. Enake di pangeran Allah kan Allah iku napa maklum. Jadi Allah wis pirsa. Wong ra jelas wis nemen pirsa. Dadi mulane pangeran niku nek ana wong kafir mlebu neraka ditakoki. Umpama kowe di donya sak isine mbok apakno? Aftadi min hadzin nar ya Rabbi, akan saya tebus untuk nebus awakku saka neraka. Napa? Lane lau anna wong kafir itu lau anna lahu ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu laftadau bi. Tapi ketika orang-orang kafir ditanya Allah, andai kan kamu punya apa saja, kamu siap untuk menebus diri kamu dari neraka. Mereka bilang, andai kan saya punya dunia seisinya, bahkan lipatannya itu. Wa mislahu ma'ahu, napa masa buarnya apa? Lipatannya itu, napa? Andai kan saya punya dunia dan isinya, wa mislahu ma'ahu dan lipatannya apa? Itu akan saya pakai nebus diri saya dari neraka. Jadi pangeran piye? Aradtu minka ahwana min dalik fa abaita illa syirka. Sebetulnya untuk masuk surga itu saya hanya minta satu syarat, yaitu murah sekali, yaitu Allah tusyrika bi syai'an, kamu tidak mensekutukan saya. Ora nemen murah, swarga iku gampang. Jadi untuk melepas diri dari neraka itu cukup kamu tidak melakukan tasyrik fil ibadah. Jadi nek ngaji ya sing ikhlas wae, mulang ya sing ikhlas, salat ya sing ikhlas. Ora usah neko-neko macam-macam. Kowe di akhlak karimah ya sing ikhlas. Jadi Allah itu hanya menuntut kita Allah tusyrika bi syai'an. Tapi fa'abaita illa syirka, tapi kamu tidak mau kecuali melakukan syirik. Ya syirik ono sing syirik akbar kok nyembah berhala, nyembah Yesus itu jenis syirik akbar. Ada syirik asghar, setiap ngamal tidak hanya demi Allah tapi demi kepentingan makhluk. Lha iku jenis syirik asghar. Tapi asghar kan iso gede nek jumlahe akeh. Paham ya? Iku angen-angen dhewe. Asghar iku iso gede wong jumlahe. Akhirnya rasa diterusno akeh sing tersinggung gitu. Orang-orang waras itu milih ubudiyatar Rabbi, hanya mau diperbudak oleh Allah Subhanahu wa taala. Di wa ubudiyatar Rabbi lan milih keperbudakan namung ambek pangeran Allah taala. Wa khiffatal hisab lan wong waras-waras iku, wong-wong apik iku milih ringane hisab yaumal mahsyar, ing dalem dina mahsyar. Karena ada banyak materi kan enggak banyak hisab. Tapi mau saiki kakek wong fakir gak banyak materi tapi akeh dosane. Pegawene kasut ngrasani wong padha wae ora dihisab donyane, dihisab cangkeme. Malah lara kabeh, malah lara kabeh. Buat darajatul ula lan wong wali-wali ku milih derajat sing dhuwur fil jannati ing dalem swarga. Lah mun titik. Waqtara lan milih sapa lagi pira-pira sugih milih ta'aban nafsi ing repote awak li anahu. Karena saat temen wong sugih kula waktin ing dalam saben-saben waktu fi khidmatil amwali ing dalam ngitmai dunya. Ya kata tadi. Tapi kalau kowe duwe dunya orientasine ben iso sedekah, iso ngamal, iso bangun masjid, berarti hakikate kowe ngitmai masjid cuma dengan cara ngumpulno dunya. Tapi tetap nomor siji masjid. Iku bener. Ya kula balen malih ya. Ana wong dadi pejabat niate piye ben di otoritas ngelola kebaikan, mergo duwe jabatan. Itu berarti hakikatnya senang kebaikan yang caranya dia harus jabat. Ada orang ingin
bangun masjid. Carane piye dia ngumpulkan harta. Lah berarti hakikate sing disenengi bangun masjid, bangun pondok tapi dengan cara ngumpulno harta. Ada kiai akhlaknya apik, nah akhlaknya apik dicintai orang, nah dicintai orang mengajak kepada Allah gampang. Lah nek ngono iku kabeh jek mlebu fafirru ila Allah. Tujuan utamanya menuju Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi nak walian juga buruk. Niat sholat ben darani khusyuk, nak khusyuk darani wali, kok sing salam template akeh iku malah bahaya meneh menjual agama untuk kepentingan dunia. Ya pokoknya ngocoh dhewe, wong bareng ngaji ngocoh. Ya Allah sa bagian mana? Iku nak sekali kasaf kok raimu ketara dadi opo. Mulane ora usah jajal. Tapi nang aram kasafae jajal ya ora apa-apa ora ngarang. Jadi yang penting tuh ikhlas mau ngandel kula. Banyak sahabat yang kaya raya kayak Utsman bin Affan, tapi tujuannya kaya raya ya untuk membackup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sahabat sing kuwotok kerenge ra karuan kaya Umar, justru kerenge iku supaya wong munafik gak macem-macem mbek Kanjeng Nabi. Ada yang lemah lembut kaya Abu Bakar supaya simpatik engko wong ben seneng Kanjeng Nabi. Semua itu enggak masalah, watak yang ada diri kita itu enggak masalah semua. Asal dikelola secara soleh, ya asal dikelola. Misalnya gue lagi lahir di watak temperamental, di watak ngamuan jotosan, ya pergunakan supaya musuh-musuh Allah takut. Ono sing di watak lemah lembut, gunakan supaya simpatik mengajak kebaikan. Ono sing di watak kedunyan ya enggak apa-apa, dikumpul kanggo Allah Subhanahu wa taala. Ono sing milih fakir ya kono nang wiridan. Mus kadung fakir malah menturatu, lha iku malah aneh, fakir aneh. Paham ya? Jadi kabeh watak sing dikersakno Allah ning kita itu semuanya baik asal dipergunakan ilallah. Isne kul kullu ya'malu ala syakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Kowe kabeh wong iku mesti wis akan bergerak sesuai garis yang ditetapkan pengiran. Engkau soal kowe takwa Allah piyambak yang menilai. Ya mau kayak Umar wataknya keras temperamental, tapi dia tahu mana yang jadi korban kerasnya dia. Yaitu orang-orang kafir harbi dan orang munafik. Maka kekerasan ini bagus. Saking bagusnya sampai Allah Kanjeng Nabi donga piye Allahumma aizal Islam bi Umar, karena kalau Islam enggak ada Umar wong munafik kumo luhur, wong kafir kumo luhur. Andai kan Umar enggak temperamental maka tidak membahayakan musuh. Berarti apa? Temperamentalnya Umar itu positif karena untuk membahayakan musuh, paham ya? Tapi nak temperamentalmu kan sing kena korbannya bojo, anak, tonggo, aduh. Itu parah lho. Musuh rapi piye korbane? Bojo tuwabok bariku banting puire ngene tempat kerja ngamuk ning ngratan demo piye yo kabeh kok dadi korbane. Paham ya? Engko lemah lembut yo ngono, kowe lemah lembut tapi keterusan. Mbek wong sing ngrugekno Islam yo lemah lembut sampai sopoe lemah lembut. Akhirnya gak iso bedakno barenal haqqi wa bainal batil. Padahal syaratnya barang hak walau karihal kafirun, walau karihal mujrimun, walau karihal munafikun, walau karihal pokoknya ciri utama kebenaran wong kafir ono ora seneng. Ya, ciri utama kebenaran ya wong kafir ono gak seneng. Nah, padahal nek ono Islam lemah lembut banget, lemah gemulai kira-kira musuh seneng ta ora? Seneng mergo kena ditekak-tek. Hal syaratnya kebenaran ya, walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, sesuatu yang dibenci orang apa? Kafir. Pileng-pileng yang mulane ngaji be ulama bendo. Jadi, tapi kalau misalnya kamu milih simpatik, misalnya ada kamu hidup bertetangga sama orang Kristen atau orang kafir, yang situ lomo kowe lomo, karena kalau situ lomo kowe gak lomo berarti kok kalah pengaruh. Nak kalah kemaruh, potensi perjuangan kamu kalah. Lah kowe lomo demi ngene iki ku lomo ila wahi ta'ala menuju Allah Subhanahu dan menang simpatik tapi bukan untuk dunia kita tapi untuk agamanya Allah Subhanahu wa taala. Wa kabeh innamal a'malu napa binniat faman kanat hijratuhu ila wahi wa rasulih fa hijratuhu ila wahi wa rasulih. Orang yang dalam hidupnya orientasinya hijrah pada Allah dan Rasul, maka hakikatnya hijrah pada Allah dan hijrah bahasane Nabi ya. Saiki hijrah bahasa modern itu maknane ra karo-karuan mbah ngono. Ono-ono itunya sih. Terus do budi wae. Li annahu kullu waqtin fi khidmatil amwal wa syughlal qalbi lan ribete ati fi tafkiril amwal ing dalem mikir dunya. Wa budiyatat dunya lan diperbudak dunya. Paman mongko te sapane wong ahabba seneng sapa man seane perkara bahwa mongko teman abdu budak ese. Senang sesuatu harus siap diperbudak sesuatu itu. Kok kowe seneng HP? Wangi turu golek ya HP, nek ora ono HP bawing. Ora nggawa tasbih lunga diterusno, gak nggawa HP bingung.
Ora usah ngomong liya ya kowe iku maksude. Seneng aku mikir wong liya. Ya jal kowe lunga lali gak go tasbih mbok terusno. Ya jawab. Nak lunga lali HP. Balik, bingung. Koyo ada yang hilang. Ya Allah, ngomong nak bakat wali iku. Kula iku nak turu, niku nak nyekel tasbih iku bingung. Nah, gue malah tenang ae. Kula malah seneng wiridan nak turu. Karena pas melek gue seling pengiran terus kan, nak turu kan rawan lali. Nah, gue kan kabeh turu ya lali, melek ya lali. Serempet. Jadi makanya saya tuh pernah diskusi tentang kemusyrikan. Irungokno tenan. Banyak orang yang menuduh seseorang menjadi syirik karena punya akik, punya keris, punya jimat. Jadi ini, karena misalnya wong kejawen, lunga iku gak marem nak ra nggo gembolan. Misalnya lunga gak nggo keris naga sastra iku gak lega. Ana sing jimat iku kiswah Ka'bah. Ana sing akik pengasihan macam-macam. Nak gak nggawa iku gak lega. Lah ngono iku berarti bergantung makhluk. Terus ada kubu sebelah ngono iku dianggap syirik. Tak takoki. Anda siap dengan logika itu? Ya siap Gus. Terus tak tanya. Maknanya akik itu apa? Ya karena percaya makhluk. Keris ya percaya makhluk. Berarti wong kota sirik kabeh karena merasa lunga gak nyaman kalau gak bawa HP. Kenapa yang begitu tidak darani sirik, sing gak nyaman gak go jimat darani? Mau alasannya gak nyaman. Mereka itu kan gak nyaman ke Papua kalau tidak bawa keris. Berarti kan percaya sama keris. Anda kalau ke Papua tidak bawa ATM, tidak bawa HP itu nyaman enggak? Itu kan namanya percaya sama makhluk. Kenapa itu tidak sirik? Enggak. Jadi wong ora usah ngukumi wong liya. Bayangno nak manane percaya jimat itu sirik, percaya akik sirik. Atas nama apa coba? Percaya sama makhluk. Lah kowe percaya gak BHP, BATM? Percaya kan? Kenapa itu gak tersangka jadi sirik gitu? Mulane ora usah ngukumi wong liya, tapi kowe ora terus muni men, nak ngono gak sirik ya aja iso wae cara pangeran sirik tenan. Nyatane tasbih karek kira piye-piye nak. Nah, terus piye istighfar wae tobat bahwa kita banyak kesalahan. Hubungannya kita sama Allah Subhanahu wa taala itu banyak, Pak. Tak warai ngakali setan dan ini mesti bener. Carane ngene, darani HP ku nikmatullah. Pastikan HP itu berstatus nikmatullah. Tak balena ya. Kayak kepen dadi wali, latihan anak wali ya, amatir sih, tapi tak latih. Pastikan status HP Anda itu nikmatullah, nikmat Allah yang diberikan ke kita, dianugerahkan ke kita. Kita bisa menghubungi istri dari jauh, bisa menghubungi anak dari jauh. Contohnya aja menghubungi demenan kok contoh maksiat itu. Paham ya? Pastikan status HP itu namanya apa? Nikmatullah. Lah kita lunga gak nyaman karena ada nikmatullah yang tertinggal. Lah anak itu berarti rodok wali. Paham ya, tak warai lho, bocah diwarai, ora bakat wali yo, tadi. Paham ya. Lah bojo statusnya nikmatullah, kowe ora iso turu ndak ra bareng. Ya terus nodi. Tapi sekali ngamuk, pastikan ini bala Allah. Ujiannya pangeran, maka jangan dekat-dekat. Paham ya? Jadi nak pas ngamuk itu statusnya ada buah, maka jangan dekat-dekat azab. Ojo jangan dekat-dekat istri bocah. Bojo pas ngamuk statusnya ada buah, maka jangan dekat-dekat ada. Ojo bojo bocah ora ojo. Senane nggung wong. Nah iki bojo pas sampai statusnya nikmatullah, maka berdekat-dekatlah dengan nikmatullah. Ya HP adalah nikmat Allah yang dianugerahkan ke kita di zaman akhir. Sehingga kita butuh nikmat Allah kapan saja. Lah iku pangeran maklum. Jadi nak HP mu karek ya Allah nikmat kula sing setunggal karek niki buat ada yang enggak lengkap. Tapi nak muni ngene, wah Gusti kalau enggak ada HP saya tersesat nelpon siapa? Berarti ke batasi rahmati Allah. Allah punya cara tertentu ketika kita tersesat tanpa HP pun Allah punya cara untuk kita punya jalan keluar. Tapi kamu batasi rahmati Allah. Kalau enggak ada HP saya kalau gini-gini bisa apa? Di kota kalau ketinggalan saya bisa apa? Berarti kue batasi Allah tidak bisa apa-apa hanya karena ketinggalan HP. Wah itu syirik. Nah, cuma aku kan gak kiai sing gampang nyirik wong, tapi itu potensi masalah itu. Secara tauhid itu potensi betul. Cuma selama ini yang potensi kena korban syirik kan tadi mau akik, keris apa nih? Jimat apa nih? Provokator.
Tapi yang jelas itu konstruksinya gitu. Kalau kita percaya itu karena makhluk, kenapa yang percaya HP tidak berstatus? Karena sama-sama apa? Makhluk. Sama-sama apa? Makhluk. Mulane ngaji, ben kira duduk perkara ini. Jadi ya tak warinah ini betul pasti benar karena ini saya punya hadisnya. Meskipun hadisnya tidak tentang HP, tapi maknanya sama. HP itu pastikan statusnya nikmatullah. Kita makan pastikan status makanan itu nikmatullah. Sehingga kita kalau kerja tidak nyaman kalau tidak sarapan. Anggap saja mencari pekerjaan nikmatullah ditopang oleh nikmatullah yang bernama sarapan. Syukur-syukur kan ditopang bojo sing nyambut pas kue berangkat. Tapi itu enggak lazim itu. Biasanya nah, kebaikannya nunggu ayah gaji ya kan. Itu bojomu maksudnya aku berapa kan. Mereka saya kenapa memastikan ini benar karena ada nabi yang modelnya gitu. Dulu Nabi Ayub itu kaya raya. Sebelum diuji itu kan dia kaya raya. Diuji juga akhirnya kaya raya lagi. Walhasil ketika beliau dikasih kekayaan yang melimpah, sampai pangeran dites. Nabi Ayub itu sudah kaya raya. Ya saya ulang lagi, beliau itu kaya raya, terus diuji miskin kembali kaya raya lagi. Walhasil ketika dia wiridan di kamar, ada walang emas, belalang emas. Pangeran itu senang ngetes. Duli mau ngetes, terserah bahasa. Walang itu terbang, Nabi Daud dikejar. Dikejar tambah jauh, tambah wakil. Wakil Nabi Daud, wong suge, Nabi padahal. Disai, sak kanan bek, sak kiri bek. Walhasil nganti limbah-limbah. Mbak pangeran digojlok. Ku Nabi, dunyamu wis akeh ora ngono kok ijek mbok kumpulno. Maksudnya ku dunyamu wis akeh ora gitu saja kok masih kamu kumpulkan gitu. Jawabe lucu. Ya Rabbi wa may yasba'u mir rahmatika. Sing iso warak sange rahmate jenengan lu sinten. Akhire. Masih tak warai kedonyan sing islami. Tahu sampai lah aku. Jadi rai-raimu dijak wali ninggal dunia kan gak iso. Oh jadi warai orang geluk. Oh gelem ora? Gelem ya? Alhamdulillah. Rai-rai gini dijak wali ninggal dunia ora gelem to masuk yo. Berarti nak bojo rahmatae pangeran, nak dipapat berarti di rahmat rohin. Tapi nak ngamuk kabeh diadab. Berarti dikepung adab. Berarti pas apik ya dikepung rahmat, pas ngamuk dikepung ora kok menyono adab papat apa? Enggak urip iku ya antarane kadang dikepung rahmat, kadang dikepung adab. Maka berdamailah dengan keadaan.